saso. Lah saso-saso wong kok kon matur piye? Iku malah iki sekolah bayar duit. Loh, kula badhe muncul. Ngomong-ngomong. Nampi pas kali ya. Apa itu? Salah. Tapi kok Sampeyan ora kondo kali kula. Matur kali kula. Kula petintang. iki pripun? Lho kok lajeng langsung ke kepatian kok malah dijiwantasi kali damar. Lho dadi ki jotikan damar. Bener lecet. Kula Gusti Pak. Lho kadung kali kula cukup. Iki mono putraku. Raden Malayang sing lan kumiten. Sing kebantu sing tuwek-tuwekipun ora sudi. Nyuwun sewu Gusti Patih. Ingkang kula mangertosi putra panjenengan namung Adi Anjas. Bener kowe lan salah to. Kok malah lepas kula. Apa sebabe kowe arep mlebu ora ngono. Nggih. Mergo sing dingerteni si Damar lan putrane Rama kuwi Mbak Anjasmara. Sinau mriku ngertosipun namung kanggo Anjasmara. Ning kula niku pun kandha bloko. Nek putrane Rama Pati lo geger wonten 3. Bener. Nggih, kowe kono yen telu putra. Leres kowe nek kote bener. Salah lan. Kejaba nek seta kumitire ora kandha bloko. Kowe cuking kena. Lho kene bloko. Yen putrane lu gender iki ana 3 cacahe. Lho kowe kok mesuk cuking iki piye? Nyuwun sewu Gusti Patih. Kula namung midudu dawuhipun panjenengan. Mitunas kopo itu? Marang sinten kemawon boten dikeparengaken lumebet wonten ing kepatihan. Saupaminipun boten betos serat ingkang wonten tapak asmanipun panjenengan. Ya bener kowe lah. Kok malah lepas ibu. Selaipun apa sebabe Damar lan cuken kowe ra mlebu. Mergo Damar wis nampa dawuhe Rama. Dawuhipun Marang sapa ora mawajarna sing arep mlebu ing kepatihan yen ora nganggo tapak asmane Gusti Patih. Lu gendel ora diparengake. Nanging ngaten mo. Piye? Pepatihan menika gadahane sinten? Panjenengan. Kula menika putranipun sinten? Aku. Lah nggih, pepatihan menika sampun kula anggap omah-omah kula piyambak. Ra ngaten to mo? Lah kaya menapa? Kula kedah wangsul wonten ing omah-omah kula piyambak kedah ngagem tapak asma. Niki kados pundi? Iki omah kula dhewe lho. Lah mulai ning omahe dhewe dadak. Nggih. Lah mulai ning tapak. Terus kowe tote kowe. Salah kowe. Ku pate apa untuk? Wong idul katut, ngalor katut, kaya untuk digawa banjik. Lagi iki aku. Wong sak jagat Pojopati do ngajeni aku. Lho aku karo dulurku dhewe darani untuk iki piye? Dadi pate lagi pirang tamu diajak hula-hulu. Dadi aku iki olah-olah. Hula-hulu. Jasne. Oh, Apik lho kok jos kandhane waktu sabdo balon kaya kingkong. Aku olah-olah. Oh. Ola-ola niku bekok. Jampang goblok mobil. Iya. Sampeyan iki. Sampe karo Ola-ola. Panjenenganipun kok namung kula. Umpami wonten utusan saking Majapahit badhe pinanggilan panjenengan saking ngersanipun Sang Juta Ratu Kencana Wungu. Kok dipun jotosi gelandang carang saking pucuk nempel daging parah. Mesti aku napa pidol. Leres. Ira pecus mbut gawe iki. Boten pecus. Ora iki ora pecus. Iki ya encok. Mundak mangan. Ora pecus kok ndak pangkat. Mana piye? Boten Ya tak copot lan kecek. Pati salat gampang ngene. Kunjara. Legoke Pak Udara. Duh. Malah dihukum. Malah dihukum dan. Malah dihukum ini. Apa yang nusul mrikol? Kang Mas ndambaran dipun kunjur. Mergo ora pecus nyambut gawe. Malah diku ditabung. Ning nuwun sewu Kang. Ora isine mengaji mulana tamu saka Piya Negara. Kau utusane dituratur aku sing bawa. Kula ngertos. Ning jalanipun Kang Mas dalan dipun kunjara, rumiyin rak kula. Lila kanthi menika Rama mawi Kang Mas dalan dipun kunjara, kula ugi nyuwun dipun kunjara. Kaya kebonan nang rakitan. Kowe legan kok golek momon. Kowe iki anakku. Kowe bener tak luputke iso, kowe luput tak bener iso.
melu tawon kabeh karo si Damarula nek. Awit kula welas kali Kang Mas Damaran kang lepat kula Rama. Iya, jadi wis sabira karo Damarula. Dhewe dikunjara dihukum karo Damarula. Tak turuti. Dipun kok. Ya ben lah Karepno. dadi pepalamu dadi watusan nuwun rusane Neng. Ana nanging le tote. Lah dipun iki, Bang. Damarulan sal nomor 17. Sel nomor 17. Dene anyas kula sel nomor 13. Ya. Sel nomor 13. Mboten saged kula nyuwun sel nomor 17. Kumpul Damarula. Nggih. Gape nek? Pripun? Apik. Lho kok sae Dene dikunjara wong loro, lanang wedok. tunggal sel. Apik. Akhirnya rumangsa mantu, ujug-ujug ndek putu. Malah ngene. Iki katut pundi to, Bomo? Piye jalan? Ya ora apa-apa. Dituruti. Karepno, Ben. Ning kula nggadahi panyuwun. Apa kan? Panyuwun kula ranjang sprint bed ingkang mentul-mentul. Bantal guling spray. Siji kulkas, AC, TV, radio, kulkas, mesin cuci kula butuh ing pakunjaran. Yes. Dalem. Kuwi ora wong diugo. Lah menapa? Ning hotel. Safin. Apal no? Kirang setunggal no? Telepon. Ora nek Braya Ukin ora buta. Betul. Ora buta. Mboten. Ora apa-apa ya jalukane kok model-model aneh-aneh. Sel Lah nek kulir apa-apa. Lah apa? Lah nek kepleset iwatku. Telepon. Tak turuti. Tak turuti. Ayo, Kon boleh. sarwe. Hah? Sal pedang dapat ya kepar. Sehat ae. Mriko. Ora gagas. Anggepen kewo yo, Bro. Mergo kowe digegal. Nek tote dadase besus. Tak kandi sowan saudara